sohali api wa robbil husniha ummi wa arsyadani qad sohali api. Ndak, Mas Galeh kae? Mas Galeh? Alah, Mbak Ratna toh. Mulai along-along abang. Sehat toh, Mas? Ela kae ndak putrane jenengan? Ya iya, Mbak. Oh, dalah kuwi anakku. Ki sok cerita tone Ela kuwi kancane. Tapi kok koyone cah loro kae ya pacaran, Mas. Piye kuwi njoran? Bareng karo cowok kuwi ning aku ora tek opah. Oh, ayo kuwi dalah anakku. Nek misale iki mumpung ki kebonane dhewe sebelahan, anake dhewe wis kadung pacaran, koyone ya ora iso dipetal kae. Cocoke wae, Mas. Cocok kuwi mau. Kebone dhewe jejer iki wates. Lah iya. Siji tambah opo? Kuwi. Assalamualaikum. Siapa, Mak? Waalaikumsalam. Mak ini Mak. Oke, Mak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Panas-panas. Ana udang putih. Seger ya, Pak? Seger. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Panas ya, Pak? Panas. Aku baru ketemu karo Mbak Ratna ning sawah, mau terus dok jagongan. Nah, intine kuwi ngomongke anake dhewe. Nah, sik wose kuwi meh njodhoki anake dhewe. Priye ya, Mak? Jane api, Pak, ning ning Ela gelem ora ya? Nah, kuwi mau aku yo urung ketemu karo Ela. Ya apike kepriye, Mak? Sik tak coba tak kokne sik. Ela gek wae bari sekolah kae. Tak celukke sik, Pak. Unjuk sik, Pak. Ela. Wah, ora krungu sik ya, Pak, ne ya. Iya. Lah, dicelukno ora semaur. Apa terus ora? Nonton apa? Apa-apa, api-api ngeges anak isi buk sing ayu ke arak apa toh? Arak ditimbali Pak Ne arak dikandani apa ya? Toh? Penting alah ya, bapak nah, kuih si. Buk nengkene wah itu bapak ayo kondeni. Ayo bapakmu kayak wai kondur sekolah se ya oke ini lah enggak ini lah nih bapak aro mak emeh ngendika ngendika apa to Pak? Kuwi ben mae wae sik. Ngendikan Mak monggo Pak. Lho mbok Pakne mau. Mae mawon monggo. Aku lagi asik-asik nonton drakor ya Mak, apik-apik lho. Usik, iki duwe penting timbang drakor, Dok. Ya ono apa? Ngene, mau Pakne cerita yen mau ning kebon ketemu Bu Ratna. Mbak Ratna koncone Pak iki sih. Kan kebone ku jajaran karo ngene dhewe. Terus ning opo nane? Kuwe Bu Ratna kuwi ngejek istilahe nyedake tepung seduluran arep njodhoke anake karo Sliramu. Piye? Jo aku ki kon ngantenan ngono, Mak. Ngono ta, Pak? Sopo kuwi? Ya karo anake Mbak Ratna mau. Sopo to, Pak? Halo, sing kebun dijejeringin bapak kae lho. Jenenge kuwi Dalah. Putrane Mbak Ratna. Dalah, Mak.
Dalah to, Pak? Heeh, dalah. Jenenge dalah. Heeh. Aku seneng nek karo dalah. Yang mana? Lah aku iki pingin dijelokke karo bapakne pas balik sekolah toh. Iya. Lah ternyata bapakku ki wis ngerti nek dhewe iki pacaran. Oh, berarti karo mak kuwi lho, ibu kuwi lho. Ibuku yo jare ketemu karo bapak. Yo piye? Yo ngomong jari apa? Arek di kawinke ngono lho. Oh iya. Ane aku ngono seneng bae. Aku wis mumet sekolah kuwi. Pingine aku golek ndang rabi ngantenan. Dewe kan iso selamanya. Yo jane aja ngoyo ngono. Dewe kan isih enom. Dadi kaya aku 17 tahun, kaya kowe kayak 16 tahun, mosok ngantenan. Mengen yo piye nek duwe anak? Aku kuwatir ki nek cintake cinta monyet. Dadi mengko yo ketun bu. Ya ora lah yang tergantung dhewe lho. Nek dhewe kuwi wis duwe pikiran arep nikah njuk engko ya membangun rumah tangga yang baik ngono, ya dhewe ki ora bakal arep jadi ngono pernikahan sing apa tidak baik ngono kuwi. Nah aku ki wong wis mumet sekolah kuwi wis wegah mikir, pingine golek ndang rabi wae. Lah aku setuju, bapakne wingi karo makne aku ngomong. Meni lah tak jodoh ke yong, yo aku menikah karo sopo mak. Oh ternyata malah karo jenengan yang. Yo nek seneng yo seneng, jane aku yo seneng tadi. Tapi yo piye yo, tadi kan aku yo pengen cita-cita tadi penulis yang terkenal ngono lho. Wah, nek aku mending awake dhewe komitmen cinta mungkin akan tetap kita pegang, tapi cita-cita harus kita apa? Kita pertahankan. Dadi aku sekolah, ku ya sekolah ngono lho. Ben awake dhewe itu suwe iki nek dadi bebojoan ke bebojoan sing wis bener-bener siap duwe gawe yang tur ya sejahtera ngono lho. Ngono to? Iya. Nah, oh, sik. Temut. Masih perlu perhatian, maka Jo Kawin Bocah menjadi gerakan penting. Jo Kawin Bocah ini penting karena hari ini kok banyak anak-anak muda mulai nikah. Dan ketika terjadi pernikahan remaja ini, pernikahan dini ini, banyak problem psikologisnya, fisiknya, dan sebagainya. Belum kesehatan dan faktor ekonomi. Maka kalau SDM kita dibangun mulai sebelum nikah, disiapkan dia hamil, hamilnya bagus, diperiksa terus-menerus, maka potensi AKB-nya bisa kita kurangi, termasuk stunting. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, iya bocah, wis ditunggu ket mau. Apa ta, Bu? Lah kacak 5000 ya ibune yo rugi ya. Sekarang yo wong nom to, Bu, yo dolan sing yo. Nek iki sepo dolan, dolan nanti. Dolan kok kebon nganu taman desa ki lho. Karo sapa? Karo Ikhlas. Pacaran ngono. Ya piye ya Bu ya? Ya kena diarani kaya ngono lah. Alah. Sing anake Pak Galih ki lho Bu. Ngerti kan? Yo ngerti nek karo Pak Galih. Jare mau ketemu Pak Galih ning kebon. Iya. Ayo ngrembug sampean kuwi karo Ela kuwe. Kena iki piye? Ayo Bung Nom kan ya pacaran kuwi tukar pikiran kanggo nambah kekancan lho Bu. Karepe nek kon cintane ya cinta tapi ya tenanan we. Ya tenan cintane tapi ya nek menuju ke jenjang pernikahan yang ya kose aku kan ya jarak cita-cita dhisik to Bu. Ya mau kuwi
ibune karo Pak Hale pancen ketemu. Okay. Yo ngrembug bab sampean karo Ela. Tapi ibune mau ngomongke berita. Tentang jokawin bocah. Nah, pancen bener nek jokawin bocah, nek bocah-bocah wis do rabi kasih kuwe, dadi marake rugi. Sampean mengko nek wis rabi karo Ela ora iso dolan. Ekonomi ini kuat, engko nek wis ana anak dadi repot kabeh. Cocok iku mau yo aku omong karo Ela yo ngono. Ela dereng pengin nikah. Oh. Tapi aku yo kuwit semangat cocok ya, iku. Ya, ya. Aku arep dadi wong sing terkenal sik lah. Wah, yo pancen sampean cita-citane anak dadi penulis ya, to. Ya. Nah, kuwi engko Ela dikandani. Siap Bu, siap. Dikandani ya. Rugine nek kawin ku. Ya, aja nganti kaya ngono kuwi. Ngono ya. Oke. Engko nek ketemu Ela diomongi. Oke, siap Bu. Tak atuse. Kuwi ya. Oke, siap.